Masya Allah, gunungi lawu apik tenan. Ya Allah, apike Masya Allah. Sing urip ning kene biasane ya wis biasa wae. Coba nak sing urip ning kutha ngawas kene iki mesti padha gumun. Padha mripate ora bakal mandeg-mandeg ngawaske kahanan sing apik kaya ngene iki. Nanging wong sing wis uripe ning isore Gunung Lawu bakal rumangsane yo biasa wae. Mergane apa pendak dina sing diawaske yo ming nginangine wae. Sing diawaske yo ming kuwi-kuwi wae. Ya iki gambarane nikmate saka Gusti Allah. Nikmat Gusti Allah kuwi nah pendak dina ana kuwi malah sering-seringe wong iki padha lali. Nanging nikmate Gusti Allah kuwi menawa pas ora pendak dinono kuwi malah sering-sering disyukuri. Artine apa? Artine kudune awake dhewe kuwi sering-sering bersyukur marang Gusti Allah meskipun kuwi pendak dino nikmat kuwi ana ning ngarepe dhewe. Ngono, kanca-kanca aja lali. Apa-apa sing sekelilingi dhewe awake dhewe syukuri, muga-muga mengko ditambahi nikmat marang Gusti Allah. Ditambahi nikmat mergane apa? Mergane janjine Gusti Allah, sapa sing syukur marang nikmatku tak tambahi, bakal tak tambahi nikmat maneh. Ning sapa sing ora syukur marang nikmatku, kufur nikmatku, moko mengko kuwi engko bakal entuk azabe saka aku. Yes, ngono kuwi sing iso tak tuturke marang kanca-kanca, muga-muga manfaat ya. Pemandangan udara sing seger ngene iki ora kabeh wong iso entuk kenikmatan kaya ngene iki. Lah, mau lak wis ngawaske Gunung Lawu sing apike kaya ngono mau. Nganti aku lali suaraku bagong. Hihihihihi. Malah nganti lali suaraku dhewe ya to. Ah. Ya ngono kuwi mau sing tak anu, sing tak omongke ya wis dibaleni maneh. Mangkane nak wong kuwi sing pendak dino entuk nikmat kuwi, pendak sasi nikmate kuwi, kuwi wae. Kuwi yo jarang-jarang syukur iki malah sok kurang marang Gusti Allah. Misale pendak sasi untuk gaji 1 juta, sesuk untuk gajine 1 juta, sesuk untuk gajine 1 juta, yo syukure kurang. Nanging wong sing ujug-ujug untuk gaji 1 juta padahal biasane 500 ewu, yo bakal syukur nganti sujud syukur suwe banget. Mergane apa? Mergane ora pendak dino. Nah biasa iki carane awake dhewe kuwi entuk 1 juta ya syukur, sesuk entuk 1 juta syukur meneh, entuk 1 juta meneh ya syukure tetep padha, aja nganti kurang. Nah kuwi kudune awake dhewe iso kaya ngono kuwi, mengkono kuwi. Muga-muga awake dhewe termasuk dilebokke karo Gusti Allah sebagai ahli syukur, sebagai wong sing seneng syukur, hambane Gusti Allah sing termasuk hambane Allah sing akeh-akeh syukur. Nah kanthi mekaten mangkeh kita sedanten bakal ditambahi nikmate kalian Gusti Allah. Ngono ya kanca-kanca ya. Ah lumayan iki le sinau suarane Mbagong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.